HP-mu. Lah iki pawone rak ya rene sing lunggoni no Mas Sri. Pawone rak ana sing lunggoni no. An, boyak gene. Lah kabeh metu iki. Pawudurung. Timun sigarane madhep rene. Ayo bangun negara. Tugentu. Not ya. Jiro lumo nem. Jiro lumo nem. Nem nem mo nem. Seliko. Nek matematika bener di mas. Ngenen dok ki gandeng gone kaya ngene iki piye iki ape. Tidak dhuwur. Ning dhuwur. Ayo ning dhuwur. Ya, ning panggung. Ya iya. Putra pria dan yang durna. Arti gini, begini, corong gini. Lagune bersama Twin. Awas. Kanan kiri jatuh. Kelinci ucul, pelok barang, digarap komplit pi, seragenan. Kanan kiri jatuh. Oh,
lanang. Jibake penyanyi ini podo seragami bocahmu gitu. Ambar sila kuwi. Ingat rombongan. Rombongan kuwi. Yo. Lunga mangidan Surabaya terus ning Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta. Jebol ora ketemu, aduh mimpiku, aja mita aku terus lali nang ngidap-ngidap yang mati yo lah jebulan nih masuk nyanyi kok masuk lah jebulan ini pas ke lambimu pas no ini ngepas ke piye wong tukang ngerjin lor anak mau nyaman dedek inces pandan wangi yuk yuk lagi dinding ini. Iya, ya. Yo, dang. Dinding ke. Dinding Mas, dinding Mas. Lah jebulan iki. Nabi. Gobrok iki. Nang kono, joget nang ngarep kowe dhewe. Kari dhewe rok. Kene. Yo, terus suwo. La jebulane nusak rusuk keporo napu. Perkasane kontak. Kakate ae. Joget rokok ndembok irok ngene iki piye? Ha kene, saiki madhep yoga ngene. Wah, tesikele ngene karo. Weh, ngono ya. Mantap ya. Yo, la jebu. Ayo, Mak, Mak kene, Mak. La jebu. Susah. Golek bolamu ning endi ya? Ada di kacamu. Golek bolamu dhewe. Ayo gage, gage. Wes. Delik nang isor panggung. Nang isor panggung. Lek jero nang isor. Ya medhok sik koyo. Ajlok dasik sik. Ya, wis ora ana dong layu abur dhewe-dhewe.